Ngapura ya Bim, aku salah wis nuduh kowe. Aku kakean mikir sing ora apik. Ora apa-apa Ran, aku yo seneng guyon, jahil. Awakmu itu salah paham. Asine kowe loro iki mung padha emosi. Iya, gara-gara kotak pensil ae nganti koyo sinetron. Pokoknya yang penting saiki wis rukun kabeh. Nah, gue sing tak seneng ngajak musuhan gara-gara kotak pensil tok. Tapi kowe ora sembarangan iki. Kowe iso ngarai di malah mati lho. Aku yakin nek kotoke kowe iku ono nang mejaku tapi saiki malah ilang. Coba dipikir-pikir mana mungkin ame jan komi yo. Bener kuwi wong sambune bisa lho Mas catatan. Piye kok iso dijogo? Aku kok malah bingung. Kok aku sih gak tersangka. Ya wajar Bim, kan awakmu keras. Awakmu dia tau nyolong pulpenku mbok ganteng kodol bisa. Lah kowe kan piye? Saiki aku tobat. Kotak pensilku yo wong padha mau wis tak jalanan kene. Tenang ta Ran? Wis digoleki ning tas durung. Wis tapi ora ono. Aku tak sing JP kan aku mesti iseng jahil. Lah, apaan to iki? Aku ora ndukung untuk sembarangan nuduh. Wis salah aja mesin-mesin. Sapa ro kotake mlaku dhewe. Dika aja guyon ae aku iki serius. Aja tambah ribut. Kon mesti kasih lakuke. Bisa lagi bawa contoh tolong ning lantai. Iya, tak goleki. Bareng-bareng yo, aku yo penasaran. Tapi beneran, kan harus berusaha dan goleki. Nek awak dhewe koyo ngene terus-terusan, iso-iso kelas iki buyar cuma gara-gara kotak pensil tok. Iya mau rani mung panik. Dheweke wedi lek Bima larati. Aku tenan ora ati, Raf. Aku ora kepengin ketuduh barang sing ora tak lakoni. Sajane ku duwe malah bareng-bareng, juga malah ribut. Ya mosok gara-gara bareng cilik koyo ngono wis dadi perang dunia ketelu wae. Dika ki ngono terus. Kabeh iku do eling. Kadang sing ngarai masalah iku kudu barange. Cuma ya iku mau carane arek dhewe nyikapi. Iki lak kotak pensil Rani. Pantes saya ilang, wong jebule tinggalan di kene. Nah, iku buktine. Kabeh iku kudu dipikir elek dhisik. Astagfirullah, jebule aku sing salah. Kan tak kandani ya coba lek bisa busuk. Untungnya ketemu. Nek ora, aku bisa dadi tersangka seumur hidup. Halo Bim, kowe yo tukang guyon ae. Makane gampang salah. Nek awale arek dhewe nanggep ini enak, pasti masalah iki gak bakal iso dadi gede. Bener mau kadang sing ilang gue